kenyataan sing paling sedih larane wong sing dikhianati. Sampean dungan ndak kenangan kisah sing pahit ora kejangan. Manise cinta sing cuma sekilas, kepengen waras butuh waktu sing lama. Setitik rinyang kain bakal lekat, tipu ternyata racun dibungkus madu-madu. Lalu singkat Walurah Lomba, Putra Asih, Walurah Lomba.
aku larela lepasakan wong oh edan wong edan ninggal wong edan apa aku la belajar ngikasakan wong edan ciwaktu wong edan ciwaktu daripada maksa kenyataan sing paling sedih larane wong dianati kalian lunga nunda kenangan kisah sing pahit ora kejagan wong babadan manis